dibablas nih langgam bayang gua aku ndak malah ngesir tenan karo niken gua bahaya iya malang nggih mboten apa oh iya no ora apa-apa kula nang karo wedo sok bocah kok ayune kaya ngene mangas nggih gua anteng kados ngeten lho ya kene pak yatemin tak gandrung apa piye nyapa kowe karo kowe karo kowe moh aku kok dituthuk ndasku Iman iman wanci ratri mung ngalamun bebasane tias asmoro lumeber ing jala nidhi. Duh Kang Mas, jenengan? Nggih. Tresna kali kula? Eneng banget Yayi, ibarate kowe iki sesutya kang ora bakal ceplok saka ombanan. Saestu Kang Mas? Iya. Jenengan tresna kula? Jenengan purun ngenteni kula gedhe? Inggih menawi kurang 5 tahun lagi. Iya. Nggih. 5 tahun. Setengah moh. 5 tahun lagi. Kan kula Mas. Ngene Dik, niki nek pripun? Sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang. Nah, dadi ngene. Kowe tak warai. Iki kecakane iki ngene iki. Diwarai to. Heeh. Dagong lho ben oleh lho. Diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku. Mek mek. Mek lewek ngono kok. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Wah. Kang Gareng. Piye le, Truk? Bagong. Dalem, Mas. Wah. Alhamdulillah syukur kunjuk ngrasane Gusti. Dene wis diparingi wujude kesehatan lahir lan batin saengga awake dhewe iso kumpul ana kene. Ya kuwi ana ing rangkaian acara wayang virtual. Wayang virtual. Haah. Iki minangkani pamundhute sapa, Mas? Haah. Iki minangkani pamundhute ya kuwi sing kagungan hajat Ibu Cynthia Jasi. Ngono. Haah, saka Hong Kong. Kula ngaturaken matur nuwun tanpa pepindhan kalian para inggih menika rombongan Asta Brata Group ngaturaken sembah sungkep pangabekti karena sampun pinercayan kula sakanca awake dhewe ketiban sampur kon mayang ana ing kene. Ana? Aah, ya ki mung gayeng-gayengan wae. Wong kuwi biyen ki nadar. Nadar ya, Truk. Aah. Dene nadane wis diluwari ya wis. Ngono? Aah. Matur nuwun, matur nuwun. Aah. Luar biasa. Dasar iki ana ing taun sing baru. Ya, tentunya dengan semangat yang baru. 2021 Mas. Heeh. 2021. Kowe ndonga apa Le, Kang? Kanggo taun sing baru iki, taun sing anyar. Ana ing kene kowe ndonga apa? Kowe iki anak paling ragil dhewe, ya ta? Nek iso udu donga kanggo taun sing iki 2021 kowe ae donga apa coba. Ayo donga muga-muga ndang oleh tanggapan ngono lho. Tanggapan apa? Tanggapan piye? Ayo kena to ya. Ha wong piye alame ya wis kaya ngene. Heeh. Jare 3M ya dilaksanakan, dilaksanakan wong kuwi anjuran pemerintah kok, Gong. Ya kuwi jaga jarak, pakai masker karo cuci tangan. Kuwi ki anjuran pemerintah, pon iki pandemi iki urung berakhir.
isih akeh kurban-kurban tambahan sing positif COVID-19. Mula awake dhewe bisane mengantisipasi ya kanggo sarana wayang virtualan kaya sing digelar bengi iki, ngono lho Le. Ngono ya. Mula nek pengen nanggap sing kira regane rada miring nanggap apa sing ngene iki virtual. Heeh, mengko nek wis pandemi nebar larang neh kadane yo. Aja ngono kok. Mungkin ari yo geguyonan. Ning sing genah awake dhewe ngaturke panuwun. Heeh. Uga meng kepareng ngrawuh sing ya kuwi taring sambutan Bapak Supianto kang wis tak anggap kaya bapake awake dhewe sakonco. Ngono ya, Tru. Heeh. Luar biasa, luar biasa. Wayang virtual sing kagelar ana ing bengi iki. Heeh. Ya. Ayo guyon karo mlaku, guyon karo mlaku. Heeh. Iki saka pamundhute sing gadah sing kagungan damel. Heeh. Piye, Tru? Iki adikku Niken Salintri ya kon kepareng kepareng ngregengake kahanan. Oh ngono. Ah ya. Monggo Dik Niken, ayo jumeneng, ayo diringi sing kepenak tutang tang tak dadang tang tang. Ayo. Monggo ya, Dik ya. Alhamdulillah, wilujeng dalu dek. Wilujeng dalu. Cek. Sugeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah, pinaringan sehat toh? Alhamdulillah, pangestune sehat. Budal saka Kediri tabuh pinten wau? Jam 8. Oh, jam 8. Dalam perjalanan lancar. Alhamdulillah, mboten wonten macet. Amin. Oh, walaupun tahun baru ki ora ana macet ya? Ndak ada. Tahun baru ki malah sepi mampring kok. Oh, ngono. Iya. Dadi ora terganggu dalam perjalanan ngono ora ya? Ndak, alhamdulillah. Ayo sapa-sapa dhisik marang netizen. Hai. Sampai-sampai anu no di anu lho, netizen yang anu di YouTube. Pemirsa okay. Yang memirsakan ono ing YouTube. Nah, iya ta? Yang mendelok di YouTube. Ya, ya. Yang memelototi. Piye ta? Iki disapa dan diucapkan tahun baru ya. Sebelum saya menyapa, ini saya minta untuk mic-nya agak diunggahkan sedikit. Nah. Aja munggah-munggah kok ketatap lambe no. Nek munggah-munggah nemen. Gak apa-apa ben ketok banter. Oh iya. Oh anu ne to, volumene to. Oh iya, volumenya. Cek sudah. Yo. Siap. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Bu, adik-adik, mbah-mbah, kakek-kakek, nenek-nenek. Sugeng dalu dipentepangaken. Masuk tepangane iki, Mas. Yo ora usah ning menyapa-nyapa, mendoakan. Oh iya. Sekarang adalah tahun baru. Semoga semuanya sehat selalu. Amin. Menjaga diri. Amin. Terus pieneh ya panjang umur. Amin. Ya terhindar dari penyakit. Amin. Nah, amin. Terus pinaringan rezeki sing kathah melimpah. Ya, terkebak barokah. Amin ya robbal alamin. Ya intinya doa yang terbaik. Pokoknya
impianku di 2021 ini pokoknya terhindar dari penyakit, semuanya sehat tentunya. Terus moga-moga doaku ya terkabul. Amin. Ngono lah mas, pokoknya mas. Jadi sehat awake, tapi sing luwih penting jadi ekonomine ya sehat. Oh iya, siap. Impiane sampean di tahun 2021 apa, Mas? Impianku ki apa ya? Ayo, lho apa? Aku ki nek ngimpi ki mesti basah. Impian. Piye to maksudnya? Maksudnya ki piye ya? Maksudnya ki impianku ki akeh ngono lho. Oh, ya target ki banyak. Ya berdoa saja semoga di tahun 2021 terkabul. Loh, amin. Amin. Tentunya doane sing apik ya, Mas. Yo yo no karir tentu semakin naik ya toh. Nggih, amin. Pendidikan karir yo semakin lancar. Ya, amin, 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 amin. Jangan ada godaan-godaan, ngono toh. Nggih. Ibarate wit kuwi saya dhuwur, angine saya banter. Ngono toh. Dadi wong kudu sing tumemen. Tumak nikmah istiqomah khusnul khotimah. Apa khusnul khotimah? Nggih Mas Dalang, iki pripun? Loh, ini jarene elek kancane. Enek to? Ayo. Nah, piye? Ki ditabui tahlilan apa kene? Apa ditabui penake gaweke sak anu wae. Orang ketang ditumpak nih perahu weh, perahu layar, perahu layar. Oh, perahu layar. Dangdut, dangdut ki ya. Ya. Mriki-mriki bahaya temen, Tru. Heeh. Wah, iki seniman senior saka Nganjuk. Wah, niki kula wonten gandengane ngoten to. Loh, ada. Wonge ganteng bagus. Oh, ganteng. Satria bagus tanpa cocok. Napa-napa kados Aliando Syarif? Loh. 11-12? 11-12 niki. Oke. Aja nganti 11-15. Tuh, ya. 11-12. 11-12. Padha karo ganteng. Menang iki semangat nang Aliando. Padha plek karo Aliando. Ora ketang sepatune, ya. Oh iya. Iki yoga-yoga sehat? Oh, sehat. Nah, semangat ya. Semangat. Semangat. Pokoke lek enak aku iki kudu semangat ya. Lah iya, no. Semangat. Sing paling semangat iki sing ngempul kan. Sing ngempul sing di sing ngempul. Lho sing ngegong kae. Oh iya, sing ngegong. Ke ambak sudah. Mbak sudah tua. Ya, ketok. Iya, Oh iya. Ayo bahaya temen, munggah ya temen. Munggah semunggah. Lah arep tak gene prau ya wis munggah. Aku wis munggah. Iya, mbak ya. Ya. Wilujeng dalu bahaya temen. Wilujeng dalu, Dik. Iya, iya. Dik niken. Dalange apa iki nu? Dalange bukan yang ini. Bukan yang ini. Iki lho dalange. Eh, iku sinden. Iki lho. Iki. Dudu. Lha opo? Iku tukang kebon. Ngawur. Oh iya, sudah lalu bayar temen. Iya. Aja dilone tukang kebon ta. Lha opo? Aja nesu, aja nesu. Manajer Asta Brata. Lah, kuwi lho. Syukur. Mengko antek ngelote kuwi ora dibayari kowe. Eh, sepurane sing akeh lho, Mas. Mas, sepurane sing akeh. Aja ngono, Mas. Hei, disun sik. Apre dalange ku mau aku. Bolak-balik diajar karo wong kuwi aku. Nyapo to nyapo? Moh. Nyapo, moh nyapo. Kok di, ngomong-ngomongan kayak? Kok diajari piye? Sik to. Ora tau rukun karo dalang iki, Dik. Ora tau. Ora tau, mesti musuhan. Lele sik to, lele ora tau rukun ki nyapa kok omong-omongan. Sing omong-omongan sapa? Lah iki mau. Lah kok omong-omongan karo sampean ora omong-omongan karo dalang. Lah tapi saya merasa tidak diomongkan kok. Lho, mau diomongkan? Piye ta iki maksudnya? Oh iya, sugeng dalu Mbak Yatemin. Iya, sugeng dalu dene Jan. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sekarang umurnya berapa? Masih 61. Oh, masih 61. Kayak kelihatan umur 7 bulan. Mosok toh? Pelecehan. Lampane untune tugel sisih lho. Kayak umur papat malah. Ora untune nyacangkeme ngono ya. Da yo,
dan ketok bagus eram janti naiki ketok bagus jadi lo brengose janti kita apa ya lo merasa mak kretek-kretek gitu meripati gue lo ya brengose karek telu buat batek sih tok gue lo meripati bayar temen gue lo wah jan wah ya apa gue lo miji timun misalnya miji timun meripati miji timun miji timun ini apa toh untu ya untu oh. anu saya ngatur ke panuwun kanggo sing kagungan damel. Oh iya. Sing dhewe gawe sapa, Dik? Sing menyelenggarakan. Yang membiayai. Iya, iya. Iya. Ibu Cynthia Jasi. Bu Cynthia to? Cynthia Jasi atau Cynthia Yosi? Sing daleme Malang kuwi. Iya. Alah, wis kenal to kowe. Alah, alah. Asline nu padha nekate karo aku. Ngapa nekat? Aku nekatku berkono nekat mlayu. Loh, piye to maksudmu? Loh. Aku ngeber dek mlayu. Mlayu nang ndi? Nggol. Piye ta mlayu? Piye ta? Angel. Angel kandhanane wis angel. Mulai sore lah angel. Tenan angel. Angel. Aku wis delok kowe teko ning omahku wis sepet aku. Aku angel ya angel. Mulane aku ki moh sajane iki. Aku wedi yo. Tenan aku wedi nek mesti tas tok. Iya, ora sawedi. Alah-alah, saking Pak Barok kuwi lho. Nyapa kok nyandak bapakku, Pak? Iki bapakmu to, Dik? Lah iya no. Eh sepurane sing akeh, Dik. Wah, aku ora dibayari. Oh, dibayari. Ya luar biasa. Iki Dik iki kan. Nggih. Ana sampean wis mewujudkan apa ki mengatakan ya kuwi mimpi-mimpi di tahun 2021. Heeh. Mbah Yatemin mungkin duwe mimpi-mimpi apa? Mbok menawa duwe mimpi sok nek mati dikijing emas. Ora apa-apa. Gak enak. Gak enak. Ora enak. Ora omongane ra enak. Angel omongane. Angel. Duwe cita-citaku sing dhuwur. Duwe cita-cita itu yang dhuwur setinggi langit dan yang terbaik. Iya, sing terbaik. Lah moga lek mati ku dikubur ngono lek apik. Lah ya piye? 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 Apakmu ki bolo sapa to jeneng? Aku bolone buta kan. Mbok ya bolo aku to ken tak gowo toko Kediri barang kok. Gong, sapa? Sampean apa mbayari aku? Ora, ora aku dhewe ya orang dibayar. Nah, saiki apa wae lewati transfer. ATM. Aku ora duwe rekening kok. ATM mesti ora duwe. Ora duwe. Alat tusuk manuale ora duwe kowe. Manual ya ora duwe. Ora duwe. Ya wis ah. Ya. Angel, angel itu kan danane angel. Sing angel kok. Heeh. Ya, apa mimpimu apa di 2021? Duwe cita-cita iki sing dhuwur. Apa maneh iki taun anyar 2021. Nah, tokno kawruhmu, tokno mimpimu, tokno bahanmu. Heeh. Iki apike ya Allah, apike. Aku ora ngomong. Bocah ayu. Ya wis lelak nang guyu ki mbok yo melek. Lah wong aku mbok tinggal guyu terus aku ngalih ora roh ngono lho. Heeh. Apa ngimpimu apa? Ngimpiku tahun 2021. Iya. Moga-moga COVID-19 iki cepet amblas cepet ilang. Betul. Lah, sehingga kesenian iso ngrembaka maneh. Amin. Iso pentas live maneh. Amin. Ngono lho. Heeh. Sampeyan ki pas awal-awal Covid ki yo wakeh anu yo. Jane job wis wakeh pas Covid ki wak terus jobmu pretel kabeh. Jere sapa? Sapa sing ngomong tak tapukane lambene? Lah napa kok? Aku ora tau duwe job. Ya. Ya, ya aja ngedhokne rego ngono to. Ngedhok iso bunuh diri gitu. Lah nek koyo sampean lah. Sampean dek niken barang termasuk dalang murahan termasuk sinden murahan. Loh, kok iso ngono? Aku dagelan paling larang lho. Loh, kok iso ya? Sampean setahun nak tanggapan bolak-balik. Sakulan gak tanggapan bolak-balik. Terus. Aku setahun tanggapan ping telu, dagelan larang. Lho, mergo anu ngono ya, ora kuat bayari saking larange. Ora. Lah napa? Agustusan nyadranan. Heeh. Karo tanggoku duwe gawe. Wis wis jo paten kuwi. Wis jo paten. Heeh. Liyane ora tau tanggapan belas. Heeh, kena corona ilang pisan. Ora nek corona ora tanggapan kok. Lah iya maksudnya job telu lho. Heeh. Ayo terus, saiki Dik niken ben nembang. Nembang apa, Dik? Loh. Aku. Apa duel? Duet, teneke duk duel. Ya Allah. Aja langgam sik. Langgam sik. Langgam sik. Dibawani. Dibawani. Tapi niku wau Tante Jessie minta request lagu Banyuwangian.
apa? Dibawani. Apa? Banyuwangi apa? Gelang alit. Oh iya. Oh, gelang alit. Dibawani. Iya. Ayo-ayo suara. Ugi katur para sing mirsani lumantar live streaming YouTube. Mugi-mugi saged menghibur penggalihipun. Di awal tahun menika. Monggo, Dik. Oh, niki kula rumiyin. Lho, lah terus sapa kuwi lho? Lho, tak kira duet. Jare mah duet. Jarene gelang alit. Ya wis, ya wis. Ya ya, Tek. Kok keluarga ketek ya. Wis, wis. Ayo, Ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Pahamu ini kita rada ndruwedhek ya. Nah, iya. Sira tau tanggapan. Alah, tanggapan pisane ya. Aja ngono kan. Aja nggo kaya macan turu lho kan. Ngene iki malah eling sing ora-ora aku. Lah aku gemes ya mbek sampean, Pak. Ono Pak Pi barang mi lho. Ndek ora enak. Lah aku ya gemes ora Pak Yatwi dik iki. Aja-aja. Mate dalange. Nek gemes, nek gemes aku kudu tak air keras ngono lho. Kurang ajar. Kok mesti ngalah pati lho. Sak pinten tingtingane? Ayo. Mampir mayon emat suara. Enak suara. Uga niki salam kagem manu punika pepunden kula senior kula sinten Mas Pak Sigit Arianto saking Rembang. Oh nggih sugeng dalu menika nggih kepareng mirsani nggih sungkem kula katur kapan-kapan kula tak sowan nggih monggo. Ini kan diselani dhisik. Kesibukan di masa corona ini sampean apa ae? Aku? Heeh. Ya wis ngono kae, Mas. Sekolah daring. Walah, sekolahe libur iki jek. Oh, libur. Lah kegiatannya apa di masa pandemi? Ngisi konten YouTube. Walah, ya ngono kae. Terus karo lah apa kok kabeh walah lho. Aku sedih nek. Lah apa? Kegiatan di masa pandemi napa? Ya wis memang nganturu tok, Mas. Rebahan santui karo dodolan kethok nek ngarep omah. Oh iya, sing penting produktif. Bagus itu. Bagus. Lah sampean napa? Aku ya kuliah iki nek arepe. Loh, aku lah aku gak nek kok sampean aku nek kok iki kok.
Nakoni aku. Takoni yo jawab lho. Nakoni aku ya kan ya. Sing ditakoni batange to ya. Yo ndak. Lah yo Pak Yan kesibukane apa? Lah ngono lho. Lah ngono. Engko nakoni aku apa ora wi. Heeh, kesibukan corona, di masa corona. Saenek corona iki satu sajrone corona iki. Heeh. Alah. Nek terima kesibukane aja ngalahno aku. Aku ki mendino nek kegiatan. Contone nek awan nang ngene terminal. Nek bengi ngene terminal. Isuk ngene terminal. Lah nyapa terus nek terminal terus ki? Becak. Oh. Ya. Nyapa? Lah kira becak ditabrak bis lan. Pasti payune runu, kok payune runu kuwi. Mesakne lho, sakne. Lah ning terminal kok becak lho. Apa yo nalar to? Ning terminal becak. Maksude ki jabane terminalnya. Oh, maksude nek wong medun omahe nganjuk terus diterne. Diterne. Mas, omahku endi wamane? Tindak pundi, Mas? Lho, sing nakoni kowe to? Lho, gak mesti. Lho, lha jare sing becak kowe kok. Lho, sing nakoni kok sing wedok iki lho. Lho ora. Nek penumpange lanang, sing nakoni swara wedok. Oh. Nek penumpange wedok, sing nakoni swara lanang. Ngono to. Yo, golek pasaran kok, Dik. Iya, iya. Lek penumpange banci. Padha bancine. Aja mancing rune to, Ken. Ayo lanjut. Ini kan, kok yo kenemenan yo iringane rame nih kayak ngono sing kedapuk kok yo lungguh. Lah yo, kayak ngono punya apa lo? Kenemenan no. Aku tak joget deh. Ah, tapi rong wayai gending muni tapi kok ngadek kan yo ranalar to yo. Ora pantas tak lungguh. Ora pantas. Ayo, awet. Paten, kepaten. Ayo. Amput. Eki, uga salaman nih. Salamane Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono. Iki derek nyimak Mas Akbar nanti tak tanggap. Amin, Pak. Wah, sugem kula. Niki sing digadang-gadang niki dados ketua pepadi. Oh, niki hebat, piyayi hebat, piyayi. Nangge dagelan apa ora? Hah? Nangge dagelan apa ora? Lah kok prajurit mboten. Kuwi Mas Akbar tok. Heeh. Wong yogane ora melu kok. Kuwi mek sama Mas. Lah Mas Akbar tok. Wah, ditanggap bal-balan. Ayo, bal-balan nyurah iso dewe no piye to. Ayo. Ayo lanjut. Mana? Oh. Tanah. Abang. Kok nganjuk. Oh, tanah. Lah aku mau panas kok, so. Kok kleru. Iya. Caping gunung. Kleru ya dikenceng nih, yo. Tanah. Ayo. Dadi. Mulih. Monggo Pak Yat kepareng joget. Gelang alit.
luar biasa. Loh kok piye to kok gak luar biasa? Alasannya. Ambekane jenenge pedot. Aku yo. Niki pripun? Kita gemparkan penonton yang di YouTube gitu. Oh nggih. Dik niki kira anu ya, ketoke urung tahu pas Masku ngasto mayang Mas Badari urung tahu ngetutke ya. Oh, alhamdulillah dereng nate. Dereng nate iki. Aku kangen suarane Mas Badar. Oh, sapa? Mas Badari sing aja ngremuk aku dengenane aja diunggahno, Dik. Sik to kabeh kok ngremuk aku ngremuk sampean, Mas Badar ngremuk sampean. Lah pas ning kene ae, pas ning kene. Lah kok ditawur karo adik karo masih. Lah ngono iku lho. Lho itu wujud bakti saya kepada sampean to, Pak Yat. Paling gemes paling, gak ngrasa nawur pok. Gemes-gemes piye wong kene mijetne kok e. Sik piye-piye prekan. Sing pok. Aduh. Gemes aku ya gua gemes sampean. Sekene-sekene, Dok. Aduh. Sekene, Dok. Wes. Iya tadi. Bocah iki ora kena di. Ayo aku kangen suarane Mas Badar. Dijalani berkah. Iya. Sepate Mas trotok tok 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 ngono wae lah. Trotok tok tak. Yo. Hey. Yo. Hey. Rekuase serampat, Mas. Ya. Anu Miki, mas, Miki. Mas Badar arep joget lho kok ya wis mandek. Ya nggih. Lah. Monggo, Mas. Wilujeng dalu, Mas Badar. Sugeng dalu adikku kang tersayang. Alah. Lek kula sugeng dalu, Mas Badar. Nggih, sugeng dalu dek nikan yang cantik. Iya, aduh. Niku napane niku? Niku napane niku? Oh niki ngoning-ngon kula pun mboten usah digape pun. Pun meneng mawon tong mriku sae. Iya. Aku nang bapakmu niku. Isin aku ngomongnya bagus kok. Bapak isin. Lah aku cantik lho masuk bapakku kayak ngene. Elek ya. Iya. Ora elek jane bagus ning kelunturan eleke ngono lho dadi. Pripun Mas Badar? Wah, niki wau nenggani to. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula salut kalih jenengan dalu niki. Walah ngopo. Wis dilurusne dhisik. Salute perkara apa? Nggih. Sik, aku ya pisan-pisan ngelem adiku to. Yo yo musuhan ning ngene, omah musuhan ning ngene. Musuhan. Panggung musuhan. Nek aku tetep musuh. Musuhan tapi kompak. Kula niki kalih Mas Badar kompak. Tetep kompak. Contone mamene. Piye Mas, pacarmu piye? Sik penak ora? Ora. Ora jek. Aku ya ora wate penak. Piye dipedhot wae piye? Pedhot-pedhot bareng pacare. Matamu. Ora ngono kuwi. Kula salut Dik Akbar wayangan. Adhe kurang ajar. Piye? Wayangan tak ngaten nggih. Ah nggih. Piye monggo-monggo teng mriki mawon nggih. Aja-aja. Piyayi luhur kok serampat. Ora matok pepunden. Jamong Mas. Kula salut kalih jenengan. Pripun? Sanggite luar biasa. Luar biasa. Tak lungguh mapan. Lungguh maneh. Dadi sanggite luar biasa. Kula iki luar biasa. Kula penggemar Dasamuka. Kula ndelok sanggit jenengan dalu niki wah elok. Apik. Deloki Dasamukamu ngendi? Deloki aku pengen delok dosa muka. Wah, alah. Walah le dosa muka kok grenjeng. Dalang kondang juara nasional kok dosa muka kok grenjeng. Yo, iki nggonen. Lah, iki nggone Mas Badar ya. Nggih. Iki prodo Mas. Engko matine kudu nganggo iki. Ya. Kowe mergo wayangmu apik tenan begi iki. Heeh. Iki nyile lho iki. Ya nyile, nyile. Heeh. Ki matine kudu nganggo ki. Heeh, kok matine kudu nganggo ku. Kamangka ki sakite bengi ki ora mati ki. Oh ngono. Ya wis bayarene piro. Malah kon luku karo adike kok etungan. Sing rukun. Sing hitung-hitungan dhuwit ora pantes. Ora pantes. Ora pantes. Aru.
Saru. Nggih. Heeh. Kula ngucapne selamat kagem Ibu Cynthia Jesse. Ingkang jenenge kok malah malih ta? Ya sapa to? Sing Jesse, sing Yosi, sing. Ya, pokoknya Ibu Cynthia Jesse ya. Oh iya. Niko telah menyelenggarakan wayang virtual. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Kang Ngoko kalipun kula ngucapaken selamat tahun baru. Tahun baru. 2021. 2021. Ah, kowe mau 2021. Napa apa? Ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Eh, sik, sik, sik. Pancen basa Jawa kuwi angel. Angel, Mas. Angel. Angel. Ya. Beda sih. Sik, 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 dilurusne dhisik. Ah, piye? Basa Jawa kuwi angel. Basa Jawa kuwi angel. Heeh. Luru, luru karo luruk, luruk kuwi beda. Luru niku napa Mas? Luru goleki. Goleke nek luruk. Luruk marani. Marani. Ya toh. Jeru kali jeruk nggih benten. Jeru karo jeruk ya beda. Nek jeru napa Mas? Jeru kuwi jero, dalam. Nah. Nek jeruk. Jeruk kuwi buah. Buah. Oke, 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 oke. Lah bajur ngono nek enek eneh. Napa meneh? Turu. Kuwi karo turun kuwi ya beda. Beda, beda. Gak menak atiku. Gak menak. Aja mbok dagelan iki ngono kuwi. Aja mbok gak menak iki. Turu karo keturun beda lho Pak Yat. Nek turu iki niat turu nek turun iki leyeh-leyeh kebablasan. Leyeh-leyeh kebablasan. Aja mbok terusne, Dik. Heeh, ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok gak aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Pripun kula diutus sampun. Lho, mboten ketang. Tutuk resik to Mas. Urung tutuk noe. Urung tutuk to mejang adike kan urung tutuk iku mau. Eh, kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan dari wis. Wis. Aja terus dene. Dah. Tak walah. Ya, ya. Ngono lho. Ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kali Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat. Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman nganjuk ludruk. Gumun kula niku setunggal. Nyapo-nyapo. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Dina sih mesti ngekene pas pandemi. Virtual lodro kuwi pe pingu. Iki niat ngekek rezeki po ngece halus. Lah kuwi. Kok ngecek. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh. Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pageblung. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai Padang pasti. Metune nek Bathara Kala tok, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten. Belas lancar. Belas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mas teh mboten virtual tapi live. Ah, tapi live. Ngejak aku apa ora? Yo yo no. Mboten ketang dados. Yo ngejak. Nggih, ora ketang dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Mas Badar, nggih. Pripun? Mun sik mah sajene kok cekak. Kok tak panah kok. Dalang kok tak panah. Ayo Mas Badar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bowo-bowo ngaten. Bowo napa? Lho, napa? Swara kula elek ya. Kuwi iki to nek Mas Heru. Lho, ning niki mboten kados Mas Badar niki. Niki oh kan mumpung YouTube nggih sing napa terus e wau sing mirsani nggih. Lumayan gayeng gitu. Nggih. Sing mersani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasne napa? Lho, enten pamundutan mboten saiki. Mboten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion nggih saged, Mas. Nggih. Ini Mojokerto nggih saged. Nggih. Nggih saged. Ya ora to, wong Medion ngulon Mojokerto ngetan piye to iki? Ki aku no angel bingung aku ya apa sih kon niku ta ya napa Mas Badar monggo apa pelok 6 mawon nggih oh ngoten pelok 6 iki bablasne Nyidam Sari oh ngoten nggih kersane ketingal oh ya monggo oh kok aku mbok tuntun karo wong tuwek terus iso ngadep ya jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Rata terusne. Lah wong iki wah dek nyekan iki pawakane iki lho. Napa? Nyapa? Ngatasé sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kuwi kuliah ngentek-ngentekke dosen. Kandhane. Saiki gelem tak entekne wae aku iki. Yo watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona.
Ora ya. Ora. Aja meten-meteni. Mboten kula wingi rapid test pun negatif kok. Nggih. Ya. Monggo. Apa nek mriki? Memanismu hang lelet bo. Aduh yayi satemah kinowo ngimpi. Pripun Kang Mas? Iya nih Mas. Iki segawonmu ning kono kuwi ndang pakanono dhisik. Oh iya Mas. Segawon. Malah apik kuwine dadi wasasune. Ha iya. Sisa ndak apikno lho Mas. Iya. Ngene Dik, nek nek sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang. Nah, dadi ngene. Tak warai. Kowe tak warai. Iki carane iki ngene iki. Diwarai to. Heeh. Dagong lho ben oleh lho. Diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku. Mek mek. Mek lewek, mek lewek ngono. Nadyan rame lir asamun tan jagat mring mani ro ya. Iman iman wanci ratri mung ngalamun bebasane tias asmoro lumeber ing jala nidhi. Tresno kali kula? Eneng banget ya. Ibarate kowe iki sesutya kang ora bakal ceplok saka ombanan. Saestu Kang Mas? Iya. Jenengan tresno kula? Jenengan purun ngenteni kula gedhe? Inggih menawi kurang 5 tahun lagi. Iya. Limang tahun. Setengah 5 tahun lagi. Ning kowe bojo nomor 2 piye? Waduh Kang Mas nggih mboten angsal lho ngoten niku. Nomor loro. Piye ya? Nomor loro gah. Gah ya. Gah. Ayo. Di 12 ne langgam bae engko aku ndak malah ngesir tenan karo niken engko bahaya. Iya. Oh iya no. Ora apa-apa, kulana karo wedo. Sok bocah kok ayune kaya ngene. Kang Mas nggih. Ganteng kados ngeten lho ya. Kene payat payat temen tak gandrung apa piye? Nyapa? Kowe karo kowe, kowe karo kowe. Moh aku kok dituthuk ndas kuwe. 12 ne napa niki? Monggo. Eh, monggo dek niki napa? Mumpung pelek 6 niki mau. Nah. Idam Sari, penak. Oh, Idam Sari ya. Heeh. Langsung mawon dek niki. Pemas liram. Matur nuwun Mas Badar. Nggih, matur nuwun. Joget to Mas. Mbak Mas lirama margi wong manis. Aku kang bakal liwati. Yeah. Thank you.
Ugi lagu punika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono. Ingkang langsung memantau wonten YouTube ugi karena ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora wae ngene iki mau? Ora iso. Wis ndak nutup. Ora iso. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku. Simpangannya remuk apa mana mangku? Mangga. Nggih, cobi tak gandrung dik niken aku. Iya. Nggih. Aja nemen-nemen lho, Mas. Lah nyapo lho? Ngapura. Namanya kerja tuh harus profesional. Ya. Profesional. Dik nomi sing los. Sing los. Ngono wis tuwa, nggo dhe panggung sing los. Sing los. Nek los basa ora sanggup klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Maksudnya ki bebas ning panggung, ngono lho rasa ngelambi barang. Ayo. Istirahat dulu. Matur nuwun. Selamat dan sukses. Amin. Amin. Matur nuwun, Mas. Matur nuwun, Pak Yatmin. Nggih, suarane kaya deleng iki, Mang. Lah, ngece. Nggih. Ora. Kowe Mas kok lho. Ora. Koyok lho, Mas, koyok. Karepe dhewe. Karepmu kuwi lho. Aku ora apa-apa. Iki apa Yatmin? Iki apa Yatmin? Iki Yatmin iki. Wis gak kuwi critane. Oh, gak kuwi. Wis. Eh, matur nuwun, Pak Yatmin. Nggih, Mas, nggih. Ah, luar biasa. Terakhir ya, lagi gandeng virtual ta Mas. Pak, aku nyeluk emas iki kok ora patut ngono ya. Sekali-kali lo Mas nyeluk emas ben nom lah. Malah seneng ya? Iya malah seneng. Malah seneng. Nyeluk emas lo, Dek. Ya, Mas. Mas ya. Ki ana pamundutan lumantar WhatsApp Podang Kuning terbanyak, Mas. Pak ora patut ah. Pak, Podang Kuning, Pak Yat. Podang Kuning. Ya. Dado. Iki sapa sing ngatur ke penake? Dik Sinta wae, Dik Sinta. Apa kabeh? Ya, heeh. Ya. Jumeneng ya. Heeh, jumeneng. Nggih, mangga. Heeh. Mangga jumeneng sik, ya.
Sitok ki aja. Ambruk panggung e. Telu ki. Nek mung ngenyek ora. Ora, ora ngenyek. Ayo jumeneng, monggo. Ayo ngadeg, Dek. Heeh. Nah. Biasa. Ya, ah. Iya, iya. Mung ngece kok sampean iki kok. Ora ngece, Mas. Apa enake kok? Ya ora kok. Kowe iki ngono kuwi sing marem ki ngono kuwi. Tegese atine ayem, wong lemu ki atine ayem. Oh iya no. Iso digajul. Podang kuning. Ayo digarap sing gayeng sing nyuwampleng dik ya. Ya. Manut wis pengrawit. Nah, mongso borong. Ah, monggo. Yuk. Ayo. Esa awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggole sing tak sayang mubang mubang miterang gon kunggole ora kerasa so awan nganti wengi asik meman yen nganti liyo kang nyayang kleyang kleyang tak sawang menclok ning apa tak sun mbak
pikirku kuming, seret ireng tak sawang tambah manis. Ibu bunga yen lakon nyanding suyani, ora bakal atiku kebang ya. Yen si kodang andudut ati kepranan, ora mandu atiku san soyo dedra. Tak seranan di sentikat kulut tuku tahu neng Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Iji, terima kasih, matur suwun dek. Moga-moga di tahun 2021 iki akan tambah kebaikan-kebaikan, kelancaran dalam segala aspek, dalam segala faktor ya, Cak. Amin. Moga-moga virus pandemi corona cepet ilang segera berakhir, apa meneh ki vaksin wis datang di Indonesia. Muga-muga kuwi sing didengdeng karo masyarakat. Betul. Muga-muga enggal kembali normal. Amin. Amin ya rabbal alamin.